Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in amma ba'du. Tengersa para hamalatul Quran, para hufat, sedanten para habaib, para guru-guru sedanten ingkang kula hormati. Niki wonten beberapa kiai hafid, wonten hafadhatul Quran, wonten beberapa masayeh, wonten Kiai Haji Faruk Hussein sedanten ingkang kula hormati, saking Mabes, saking Mapolres, Mapolsek Sedan sedanten ingkang kula hormati. Nerasaken tradisi kula mucal ulumul Quran. Dados wau pun disampaikan kalian Pak Nizar, Sayyid Hamzah niku gadah abah asmane Abdullah niku bin Umar. Sayyid Umar niku gurunipun Mbah Mat Sarang. Mbah Mat ku mbahe Mbah Maimun saking ibuke. Dados Mbah Mun gadah ibu asmane Nyai Mahmudah niku gadah abah namine Mbah Ahmad bin Syu'aib. Riyen ngaos Sayyid Umar. Dan Sayyid Umar ku gadah dulur tiga sing terkenal. Wau Pak Nizar apale mok loro, pancen rapati kiai. Kiai dibenum terus nak gak diangkat ya ora dadi kiai. Nah, kula kiai asli mboten diangkat nggih kiai. Terus kudu diangkat dadi khotib, terus dadi ketua panitia. Mboten ngoten nggih mboten dadi kiai. Terus ya jajal teng pasar sing diundang kiai ya kula mboten Nizar. Gadah dulur asmane Sayyid Umar, Sayyid Utsman, Sayyid Abi Bakar Syato. Niku riyen Sayyid Umar niku nggih gurune Sayyid Abi Bakar Syato, mergi umure terpaut jauh. Terus kanca-kanca sing hafid juga harus mendengar cerita niki. Riyen wonten tiyang sepuh niku ora mungkin hafal Quran, terus matur teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kula niku nak ken ngapalo kangelan. Tapi kasih ijazah 1-2 surat yang ketika saya hafal itu jadi perilaku saya, jadi prinsip hidup kula." Terus kalian Nabi kan ngapalaken idza zulzilat. Nggih namung surat niku tok. Idza zulzilatil ardu napa? Zilzalah. Tapi itu kemudian dados inspirasi, dados membentuk karakter. Mergi wonten ayat famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niku penting. Mergi sing nyelametno Islam niku nggih mithqala dzarratin. Tidak hal-hal besar. Nggih kula baleni malih. Sing nyelametno Islam niku hal-hal kecil, mboten hal-hal besar. Mithqala dzarrah. Kecil-kecil sekali. Kula bolak-balik nyontokno. Sampeyan nek kanca padha sugih iku utang-utangan mobil. Utang-utangan dhuwit sak miliar. Itu ndak ada kaitannya dengan nyawa. Nek sampean padha mlarate utang beras iku urusan nyawa. Saiki kowe ngutangi kancamu tuku mobil Innova, ambek ngantangi kancamu nak ora mbok utangi ra mangan iku ganjarane gedhe ndi? Gedhe nak ora mangan mergo urusan apa? Nyawa. Mulane melarat terus mau nak mlebu swarga awal mergo niki ya. Sesama orang miskin utang-utangane urusan apa? Nyawa. Nak sesama orang kaya niku pun selera. Kepengen ning Eropa utang sik, kepengen ning gone Bangladesh utang sik, apa kepengen ning Rohingya utang sik. Niku sing dadekno tiyang melarat mlebu swarga iku 500 tahun sederenge wong sugih. Tapi sing sugih-sugih ora usah kuwatir, mergi wis tau melarat. Kados Nizar malah ijek. Niku mboten mon tau. Nanti mboten saged Nizar iku ngamali dhuwuri kula, mergi nek misale melarat kula ya tau melarat, sugih ya tau sugih. Lah niki ya melarat terus. Tapi jeng ben menawi nggih menawi. Nah dawuh Said Zabidi, kowe ora usah bangga dadi wong melarat terus. Mergo Allah nyifati dzate piyambak hubungane mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku alam yajid kayatiman terus wa wajadaka napa? Dolan fahada. Lah wa wajadaka ailan niku terus fa'aghna. Dadi ki ora usah bangga dadi wong melarat sing permanen. Mergo Allah hubungane mbek Kanjeng Nabi bar melarat niku napa? Fa'aghna disugihno. Mboten fa'amdo diterusno melarat niku mboten, tapi fa'aghna. Intine sing melarat-melarat nggih kedah diakhiri nggih mergi ayate niku napa? Fa'aghna. Fa'aghna iku dilereni. Napa? Dilereni. Dadi ora ana ayat ailan napa? Fa'amdo mongko nerusno sapa Allah ing melarate wong iku niku mboten enten. Sing wonten napa? Fa. Lah, cara nahwu niku fa niku litartib bittisal. Maknane ya aja suwe-suwe. Wong mboten summa aghna, tapi napa? Fa aghna. Ya zar ya, dadi melarat ora oleh apa? Suwe-suwe. Dadi wayahe mergo atofe ngangge napa? Fa. Dados kula suwun, ulumul Quran iku dipelajari tenan. Sederenge orang di luar sana yang mboten nekuni ulumul Quran niku ngomong tentang Quran. Kula dari sekian dawuh Imam Syafi'i sing paling kula kenang niku dawuhe ngeten. Badzlu kalamina shaunu kalami ghairina. Orang-orang baik, ahlul ilm, harus ngomong terus tentang ilmu. Yang suka stabilitas nasional atau saking mabes, saking kepul, ngomong terus tentang penting stabilitas. Wong iso ngaji ya barokahe stabilitas, wong iso mergawe ya barokahe napa? Stabilitas. Wong iso mesra mbek bojone ya barokahe stabilitas. Misalnya kowe nganten anyar terus perang ya bingung. Wong ora usah perang wae pada akhirnya perang juga, diamuki bojo, diamuki mertua. Nah, kita ngomong terus tentang pentingnya stabilitas, pentingnya madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah, pentingnya semua. Sehingga ruang, ya, ruang untuk yang salah itu nggak ada ruang. Ini jenis badzlu kalamina, shaunu kalami. Kados teng Indonesia baru kayak Ahli Sunnah ditulis Abu Bakar radhiyallahu anhu, Utsman radhiyallahu anhu, kabeh. Terus setiap kita matur wa ala alihi wa sahbihi napa ajmain, semua sahabat. Sehingga kita ini nggih akramu jami ashabi Rasul ya, ciri khas kita ini memuliakan semua napa? Sahabat. Sehingga misalnya ono Abu Bakar iku, nyun sewu, malun, koyo aneh. Wong kenali wong-wong Abu Bakar ya radhiyallahu anhu. Tulisan-tulisan, perilaku sosial, konsensus publik ya status Abu Bakar ya radhiyallahu anhu, Aisyah ya radhiyallahu anha. Niku omongno terus sampai ini membentuk ruang publik. Dan itu menjadi nilai bersama. Kalau tidak seperti itu disebut mungkar, sesuatu yang aneh. Hafid nggih ngoten, hafid harus punya kultur. Punya kultur, nak jenenge hafid ya bahagia, aja ngenes. Mergo nak ngenes terus dadi presiden buruk, iku lho raine hafid, nasibe ngono. Ya kan ya sakit, terus wong ana trauma dadi napa? Hafid. Ora kok harame, nak dawuhe Mbah Mun, melarat iku ora haram, Mbak. Sing haram terus uring-uringan. Kok nak melarat iku uring-uringan, iku sing mari perkara. Ajane melarat mboten haram, sing haram ku mari terus napa? Sampeyan duwe dhuwit 1 miliar, ayem, dipisoi wong koyo enteng. Wis ora duwe dhuwit dipisoi wong. Koyo sing mari sabar iku dalil napa makmur? Makmur. Ya sampean mbek bojo lagi mesra, duwe akeh, negara stabil. Terus ana wong rodok mencibir sampean, tenang napa? Yen nang omah diamuk bojo, dhuwit ra duwe, utang jatuh tempo, kredit jatuh tempo, wis ora ana sing ngamuk, ngamuk dhewe. Gak usah pemicu napa? Mulane dawuhe Mbah Mun iku melarat iku ora haram, Mbak. Sing haram terus uring-uringan. Terus mulane fa'aghna napa? Terus kula suwun, Pak Nizar, nak maos Quran aja ailan terus wakaf. Nah, iku ana terusane ayate, Zar, napa? Fa'aghna. Nggih, kanca-kanca hafid nggih sami, nak maos ya napa? Ailan fa'aghna. Ingkang terakhir, kula mboten suwi-suwi ngaji Quran. Mergo ngaji mek sampean ya kaya wong sombong. Wong ulumul Quran kok kepingine iku setengah jam paham. Nek ora wong sombong mboten saged. Imam Sa'roni ini maos kitab ulumul Quran itu sampai khatam 70 kali. Satu kitab khatam 70 kali, diulang-ulang. Karena ulumul Quran itu kata sekian misteri. Misalnya kalau contoh yang terkenal mau. Lil muttaqin, Quran iku ngekei hidayat kanggo wong sing takwa. Terus tiang-tiang soleh sing berlebihan maknani takwa itu imtithalul awamir wajtinabun nawahi, sing nglakoni semua perintah, nyeguhi semua larangan. Terus piye? Maksudnya piye iku, mosok ape entuk hidayat syaratnya soleh sik? Hidayat sik apa soleh sik? Tak mestine hidayat sik. Umar niku masuk Islam niku ketika krungu ipare maca surat Toha niku nggih dereng soleh. Wong pas tesih kafir. Mulane wonten ulama sing dawuhna lil muttaqin ay wa ghairihim. Niku mim babil iktifa liqauli ta'ala fi ayatin ukhra hudal linnas. Napa hudal? Jadi karena ada ayat hudal linnas berarti lil muttaqin itu ba'dun nas, no? Ay lil muttaqina wa ghairihim. Mergo liqauli ta'ala apa hudal linnas. Dan secara faktual. Banyak orang yang masih berlemotan dosa, barokahnya mendengarkan Quran, akhirnya dapat apa? Hidayah. Imam Zarkasi, Sohibul Burhan, yang ngarang kitab Al Burhan fi Ulumil Quran, termasuk yang berpendapat للمتقين أي وغيرهم. Mergo alasane لقوله تعالى في آية أخرى napa هدى للناس. Terus wonten ulama sing setengah-setengah, setengah-setengah itu ya rada ahli lughat, ya rada ahli riwayat, ya rada mau kalah. Mau kalah itu ya penting. Nggih kados wong sedan mau kalah. Ya penting, kadang wong mau kalah itu penting. Wong mau kalah itu ya wis, misalnya Nizar gak kalah alim mbek kula, tapi ketua panitia terus ngatur-ngatur. Sawangane salam tempel kuwi dhuwit panitia ya, mboten dhuwit Nizar. Nah, dene ora entuk ganjaran, wong nyalur tok napa. Lah kula kiai tenan nggih wedi hisab, cara ape nganggo nggo maksiat ya ora wani, dhuwit titipan mawon napa. Wong mau kalah itu penting karena itu yang menjaga jamiul Quran. Quran itu bisa jamek itu baru kayak orang-orang yang nggak mau kalah. Tapi dengan arti positif. عزة النفس, bukan sombong, tapi izzah, satu kehormatan. Dina manani ngeten. للمتقين kedhe wong sing wedi. Terus wedi itu ada tiga kelas. Satu لمن اتقى الشرك. Yang penting dia takut dosa apa? Syirik. Karena itu أكبر الكبائر. Kedua ya اتقى الكبائر. Dia bukan sekedar takut syirik, juga اتقى الكبائر. Gak tau zina, gak tau nyolong. Tapi nek ana bakul warung kopi ayu ya delok, ana ning pasar ayu ya delok. Jadi sukses menjauhi kabair tapi ra sukses menjauhi napa? Saghair. Lha iku malake parte ayat إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. Terus partai tertinggi niku اتقى الكبائر والصغائر ورذائل الأخلاق. Dia ya takut dosa-dosa besar, juga takut dosa-dosa napa? Kecil. Terus yang terakhir, kelas yang tidak perlu ada kelasnya saking tingginya itu اتقوا ما سوى الله. Dia tuh takut sesuatu yang tidak سوى الله. Sampai takut masuk surga. Nah, ini kelas yang ora mungkin sampean. Mau hafid-hafid ini mboten mungkin. Nah, itu yang kelas tertinggi, karena kelas tertinggi itu nggak boleh didikte oleh surga. Karena di Quran itu makomnya فاتقون يا أولي الألباب. Kalau kamu punya akal ya takut saya, bukan takut surga. فاتقون يا أولي الألباب. Kenapa? Karena orang-orang soleh ini nanti ya digojlok oleh Pangeran. Misalnya tiang-tiang soleh jenengan ketemu Allah ya digojlok oleh Pangeran. "Cung, kowe kena apa soleh terus?" "Kepen mlebet swarga, Gusti." "Cung, kowe kena apa soleh terus?" "Wedi mlebu neraka, Gusti." Artinya dia berargumentasi berdasar makhluk. Masyhur itu Allah gojlok mereka. لو لم أخلق جنة ولا نارا ألم أكن أهلا أن أطاع. Terus nek aku ora gawe swarga, gak gawe neraka, terus aku gak Pangeran. Terus kowe sak enakmu dhewe. Sing penting aku ta swarga. Ya, mulane ana ayat فاتقون يا أولي الألباب. Terus orang sing nekuni Quran ngertos ada فاتقوا النار. Itu kelas عوام المؤمنين. Ada kelas tertinggi ini فاتقون يا أولي الألباب. Sebagian ayat diredaksekno ويحذركم الله نفسه. Kowe nak mukmin tenan kuwi wedine mbek Allah, ora swarga ora neraka. Tapi itu kelas yang sudah enggak ada kelasnya. Pun niku pun makom fana. Wis فناء عن الوجود niku pun mboten usah sampean kepingini, wong ora mungkin wis. Pokoke dirungokno, pokoke ana cerita فاتقون يا أولي الألباب, dirungokno ana ayat ويحذركم الله نفسه. Mboten ويحذركم الله عذابه. Tapi ويحذركم الله نفسه. Ya, terus niki nggih santai-santai mawon, pokoke tiap napa pertemuan khotmil Quran ya ngaji ulumul Quran ya. Paham ya alhamdulillah, ra paham ya alhamdulillah, pancen selawase alhamdulillah napa? Lillah, sampean tenang mawon, penting ngertos selerane ulama sing mboten mau kalah. Niku penting kangge jaga عزة النفس. Karena dawuh ulama-ulama Quran niku ora iso Quran mbok analisis ambek ilmu sing kelas C, apalagi kelas D. Harus dianalisis pakai ilmu kelas nopo? A. Lah kenapa? Ya karena Quran itu الجامع. Sehingga tafsir pun tidak bisa ngikat Quran. Tafsir itu terbatas karena dawuhe menuso. Jadi kalau Quran tetap harus nopo? الجامع nopo? Kalau beri contoh, ini contoh fikih. Ketika kita biasa jamak qashar, itu mungkin pakai ayat kalau kamu berjalan di atas bumi, فليس عليكم جناح nopo أن تقصروا من الصلاة. Terus kita cerita bahwa di sholat musafir itu boleh yang empat jadi dua, duhur boleh diqoshor menjadi apa? Dua. Asar diqoshor menjadi dua. Oke, itu juga namanya qashrus sholat minar rubaiyah ila tsunaiyah, dari empat menjadi berapa? Dua. Dan mufassir yang mungkin biasa qashor, contohnya ya main pewancet, duhur papat jadi sekawan, papat jadi napa? Kalih. Asar papat jadi napa? Kalih. Nggih namung salat rubaiyah, mboten angsal subuh dadi sitok, mboten angsal. Tapi kata Ibnu Jarir At-Tabari dawaken qasru salat a'ammu min ayyakuna qasran fi adadi rakaat wa a'ammu min ayyakuna ma kana wajiban falam yakun wajiban, bahkan wa a'ammu min ayyakuna mamnu'an, dadi saiki saya sora laisa napa bimamnu. Sing darani qasru salat itu sesuatu yang lebih umum ketimbang empat menjadi apa? Dua. Bisa saja sesuatu yang wajib menjadi tidak wajib. Misalnya kamu sholat fi syiddatil khaufi atau sholat dalam keadaan emergensi. Kadang-kadang Fatihah tidak wajib karena kita masbuk atau apa. Kadang-kadang sesuatu yang najis dan bisa membatalkan sholat, tapi kadang-kadang karena keadaan tertentu syarat toharo ini tidak ada. Bahkan boleh sholat dalam keadaan apa, berdarah darah. Kata sholat Umar wa bathnuhu yajrahu daman. Umar pernah sholat darahnya mengalir dari perutnya. Dan beberapa sahabat ketika sholat siddatil khaufi itu juga napa, keluar apa? Darah. Jadi qasrus sholat itu artinya apa? Nyendak sholat, maksudnya nyendak itu dari empat menjadi dua ya qasrus sholat. Dari tidak wajib menjadi tidak wajib juga qasrus sholat. Dari sesuatu yang mamnu menjadi tidak mamnu juga qasrus. Jadi faqasrus sholat a'ammu wa a'ammu. Paham ya? Boten tentang hanya empat menjadi dua. Itu contoh-contoh napa jami'u ma'anil Quran. Terus Quran tetap kersane napa? Jamek napa kersane? Jamek. Jadi antaqsuru minas sholah. Nah, sudah. Qasrunya kamu mufassir fikih. Kebetulan contohnya empat menjadi dua. Nanti orang-orang yang nekuni kondisi tertentu mungkin karena sholat dihormatil waktu atau kondisi tertentu dari wajib toharoh menjadi tidak wajib toharoh karena ada kondisi apa tertentu. Itu juga bisa dikatakan apa? Qasrus sholat. Ini dawuh Ibnu Jarir At-Tabari. Nggih ngoten mawon, iki dongakno untuk Hidayat ketua anyar niki. Untuk Hidayat itu ora kok terus nyangoni tambah akeh niku sesat, urusan materi niku. Sampeyan ya sesat, nek arep-arep ngoten nggih sesat. Pokoknya ya qaumi ittabi'ul mursalin apa ittabi'u man la yas'alukum ajra. Wong apik ku sapa? Man la yas'alukum napa? Ajra. Ampun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.